Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan soho karahayon saking Gusti Engkang Moho Agung mugi tansah kaciwo kasariro wonten ing panjenengan sedoyo dalasan kulo. Salam karahayon sederek sedoyo. Engkang dahat kinurmatan bapak ibu dewan pamiji, engkang kinurmatan poro rawuh engkang bagyo mulyo. Soho engkang kulo tresnani, konco-konco engkang samyon derek aben trampil sesorah boso jawi. Sumonggo langkung rumiyin kulo, derekaken ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang tansah paring rahmat ingkang arupi gabagas warasan. Satemah panjenengan sedoyo lan kulo saged makempal nyawiji ing papan menika kanthi wirujener ing sambikala. Salajengipun mugi diagunging pangaksami dene kulo pun Michelle Lauren ing kalodangan menika kanthi badhe ngaturaken sesorah babakan pakulinten becik tumuju lestarining basa lan sastra Jawa. Para rawuh ing poro rawuh ingkang satuhu bagyo mulyo, sameniko kadosipun kathah tiang-tiang Jawi ingkang nilaraken basa lan sastra Jawa. Kathah ugi tiang Jawi ingkang boten saged basa Jawa. Kathah tiang Jawi ingkang milih ngagem basa Indonesia tinimbang basa Jawi. Menika ingkang damel trenyuh amargi basa lan sastra Jawa malah dipun tilaraken dening tiang Jawa piyambak. Kamangka basa lan sastra Jawa menika wigati sanget kathah ingkang kepranan dening basa lan sastra Jawa. Amargi basa lan sastra Jawa menika benten kalian basa sanesipun. Ing basa Jawa dipun ngulangaken tata krama. Ugi wonten unggah-ungguh basa ingkang ngulangaken kepripun ngendika dumateng langkung ingkang langkung sepuh. Enem utawi kalian sepadanipun. Kangge nglestariaken basa lan sastra Jawa menika perlu dipun kulintenaken wiwit lare taksih alit. Pakulinten ingkang becik menika migunani dhateng saben pribadi tumuju lestarining basa lan sastra Jawa. Lajeng pakulinten becik menapa kemawon kangge tumuju lestarining basa lan sastra Jawa menika? Setunggal, gadahi niat ingkang sayektos. Salajengipun ginakaken basa Jawa ing saben dinten. Kaping tiga, maos wausan. Paring wucalan basa Jawa ing pawiyatan. Gangsal, nyuwun pirsa dateng, bapak ibu wonten griya. Bapak ibu guru, utawi sanesipun engkang mangertosi babakan basa lan sastra Jawa. Lajeng engkang pungkasan, gladen mandiri kangge nyinaoni basa Jawa. Poro rawuh engkang kinormatan, pakulinten inggih menika tumindak engkang dipun wangsuli kanthi teratur. Lan biasanipun kedadosan kanthi boten sengaja.
menawi mboten kita sinten malih ingkang purun nguri-uri basa Jawa menika. Tumindak becik iku sayektine apantes den laku basa Jawa lestarekno kanthi becik. Becik tumindak kang tuhu amre setiane kelakon. Bapak Ibu Dewan Pambiji soho poro rawuh engkang kinormatan, mekaten engkang saged kulo aturaken. Wonten kirang langkungipun kulo, kulo nyuwun agunging pangaksami. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.